Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa nabi abada amma ba'd. Sebelum aku kembali para alim, para ulama, para sepuh, ini sebuah kasih yang berkesan para lain. Kepada Bapak Kiai Haji Sulki Ahmad, Bapak Kiai Haji Al-Suraji, Bapak Kiai Muhammad Husran, mereka bangsa kalau ternabi itu dan Bapak Kiai Ahmad Syahidun, Bapak khusus kepada Bapak Kiai Ahmad Lansing, samping Bapak Saril, tentang ikon tentang Bapak Wahab Abdullah, tentang bangsa Allah hormati. Begitu pada para bapak, para ibu, hadirin hadirat, musami'in musami'at, tentang bangsa Allah hormati. Pertama-tama, moga kita pada datang ke jalan menuju surga hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang sampun paring Tuhan kita kenikmatan rahmatan taufik hidayah sebuah inayah kemarin kita boleh sehingga wonten kesempatan ini kita paringi kesempatan kenikmatan waktu bagi kesehatan sehingga kita sakit untuk menjadi majelis yang mubarak wonten acara kuliah subuh. Nanti buatan alangan setunggal punapa kemuan dikaulina alhamdulillah rabbil alamin. Alam bagi kali pun salawat dan salam ketawa berkat kepada Tuhan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga kita setuju untuk syafaat pun wirid dunia di yaumil akhir. Mungkin kita setuju Tanzah kita bersyafaat dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Para bapak, ibu, hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, memberikan qaulun min al terus muqasimul awqat wa tawbatul wakal tadi mengusahakan sesuai dengan acara dan ejam punika. Acara yang nomor 9 itu pembukaan tentang sa'amantif dari dukun suan barokahipun dengan tempatan pun Bapak Kiai Ahmad Syahidun. Acara yang mengkhawatirkan itu Mau'idul Hasanah ingkang sak mangke badhe dipun ingkang sak mangke badhe tanggal sabda saking panjenenganipun Bapak Kiai Ahmad Lazim saha sak doaipun. Menikolah acara-acara ingkang badhe dipun punika kawula suwun kanthi sanget acara wonten ing punika belum apa kanthi kawulian utawi dumateng wonten kawula seperti malih. Hadirin hadirat ingkang tansah kula hormati, mriki kawula menawi terus muqasimul awqas wabil kawula mawasaken pun acara wonten yang punika kathah kita keturunan anggenipun matur kula pribadi nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenapa Bobo ingkang sampun kawula sebat asmanipun wekdal saha sesana pangandikan kawula
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. La hawla illa billah Mustafa Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa alihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa ala hadrati ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wal awliya'i wa shuhada'i wa salihin wa sahabati wa tabi'in wal ulama'i al-'amilin wal musannifin wal muhdisin wa jami'il malaikatil muqarrabin khususan minal hadratin wa khususan minal awliya'i sya'abul fatihil jilani radhiyallahu anhu qaddasallahu sirrahu al-aziz husnul khusnul ila hadratin ruhi al-maqbul al-siddan jai jayati salih wa barakatuh wa barakatuhu hudubahuma wa liwalidayhima wa usulihima wa qurihima summa ila arwahi jami'il ahli kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyariqil ardi ila magharibiha barriha wa bahriha khususan aba'ana wa ummahatina wa jadadana wa jadadina wa limasrifina wa syafina wa li'akribarina sayyidul Fatiha. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke. Mari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iku kados saya sing kidul rada kurang semangat ki mumpungi napa sahure pecelan terong iki. Jajal sebelah kidul niku jawabe kok isih semangat mboten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugatan sing kidul niku seru, sing lor liri. Nganu sambal korek niki. Kula wangsuli menurut semangat ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Wassalatu wassalamu ala afsahi man nataqa bid-dhadi wa asdaqi man takallama bil haqqi sayyidina wa habibina
wa qurrati a'yunina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli bi rahmatika ya arhamar rahimin. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu. Wa qala Allah Ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wala taqfu ma laysa laka bihi 'ilm. Innas sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana 'anhu mas'ula. Al-ayat amma ba'da. Wonten ngersanipun para alim, para kiai, para sesepuh pini sepuh ingkang tansah kawula cadung barokah doanipun. Wabil khusus ingkang kawula mulyakaken panjenenganipun Rama Kiai Haji Sudi Ahmad, panjenenganipun Rama Kiai Ahmad Syahidun, panjenenganipun Rama Kiai Muhammad Kusron, panjenenganipun Bapak Kepala Desa Karangayu Cipiring Bapak Haji Ahmad Riyadi, panjenenganipun Ketua Takmir Masjid Besar Al-Huda Karangtengah Karangayu Bapak Kiai Muhammad Khalil, ugi panjenenganipun Penasihat Takmir Masjid Al-Huda Karangtengah Karangayu Bapak Kiai Haji Roji Al-Suraji ingkang tansah kawula mulyakaken. Boten kesupen dumateng hadirin wal hadirat jamaah Masjid Al-Huda Karangtengah Kendayaan Karangayu Cipiring ingkang tansah kawula mulyakaken. Ingkang sepindah, monggo kita muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kenikmatan, terutama kenikmatan iman lan Islam, kenikmatan kesehatan. Kinten-kinten nek jenengan mboten sehat niku saged dugi masjid niki napa mboten? Mboten. Kenang, flu sithik, pilek, sirahe ngelu ora karu-karuan, nek kon tekan masjid yo aras-arasen. Dengkule lara jarene kenang asam aurat. Kon tekan masjid yo jarene kedingkelen. Durung sing ana sing iki wae watis ngene untune lara. Lah niki nek kon tekan masjid ngrungokke ceramah malah tambah lara untune. Lah niki nek kita sedaya diparingi kesehatan dening Allah Subhanahu wa taala niki nikmat ingkang agung. Arupi malih nikmat napa niku panjang umur, Bu. Niki riyen kula tasih emot dugi mriki niki poso wingi. Sakniki sampun dugi mriki malih alhamdulillah diparingi panjang umur. Ana sing wingi-wingi taun wingi, Bu. Tasih melu jamaah ten mriki, tasih melu kajian kuliah subuh. Sakniki pun boten melu malih ana ning mburi masjid saiki. Niki kita sedaya diparingi nikmat panjang umur niki alhamdulillah.
Selain niku kita sedaya ugi dipun paringi nikmat kesempatan. Nek ora sempat, nek ning omah akeh kerjanan, nek ternyata niki dinten niki umpami kudu mangkat isu-isu nggih boten saged pangkat ten masjid mriki. Engkang selajengipun niku nikmat kemauan sehate yo nggih Pak saiki yo isih urip wong nyatane wonge KTP-ne jek duwe nggih ora diganti surat kematian sehat waras wiris ora ana alangan tapi nek mboten gadah kemauan nggih mboten saged dugi masjid mriki. Alhamdulillah kita sedaya taksih diparingi kemauan kangge ndugeni majelis-majelis ilmu. Keranten saking menika monggo kita muji syukur malih dumateng Gusti Allah bikoli alhamdulillahi rabbil alamin. Engkang salajengipun sholawat serta salam mugi kunjuk wonten ngarsa dalem Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keranten kita sedaya menika sanes tiyang ingkang ahli ibadah tenanan. Udu ahli taat tenanan. Nek nggih umat ya taate rak karu-karuan, jamaah limang wektu ora ketinggalan. Tapi nek setane nggih teko aja kasih jamaah wong salat wae arasen. Niku nondoke nek kita sedaya niku umat ingkang tasih dereng taat ijik gelem maksiat. Lah muga-muga kanthi wacan selawat menika kita sedaya sing isih nglampahi maksiat jengben wonten ing kiamat angsal syafaat sebab ngeten Bapak. Syafaat niku sanes gadane tiyang ingkang ahli ibadah. Syafaat niku sanes diparingke marang tiyang sing ahli surga tenanan, wali umpamane boten. Syafaate Kanjeng Nabi niku diperuntukkan kangge ahli maksiat. Atus kula niki ahli maksiat. Nggih, lah keranten kita sedaya niku isih doyan maksiat, kita ngakeh-ngakeh maca sholawat. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya niku muga-muga angsal syafaat. Ana lagune jaren. Besok ning akhirat entuk syafaat. Ning akhirat ora ana sego berkah. Ngono. Entuke syafaat niku wae. Lah para rawuh ingkang minulya niki ngapunten para yai nggih niki diparingi pinaraan niki ten inggil niki Pak Yai Sudi, Pak Yai Saidun niki kula mboten skeco niki asline niki Pak Yai Sudi, Pak Yai Saidun niku riyen nek kula kempal niku ten TPG kula riyen taun 2000-an niku pun ten TPG. Lah niki ten madrasah. Lah niki kula mboten skeco Yai Saidun kan Pak Yai Sudi niki keranten niki wis ngajenge wonten syutingane Pak Yai. Yo di syuting iki dadine iki kon nganu pinaraten mriki nggih. Ngapunten ingkang kathah. Para rawuh ingkang minulya enjing menika kita memasuki bulan Ramadan ingkang kaping 3 nggih. Kaping 3 nggih. Nggih kaping 3. Tapi kok jarene wingi ana sing wis kaping 4 gara-gara. Niki yo mboten napa-napa, ping 4 yo bener, yo ping 3 yo bener, ya bener kabeh, mboten salah. Sing penting poso. Sing salah niku sing ora gelem poso. Sing pak poso dina Rebo yo sok ben entuk ganjaran. Pak sing poso dina Kamis yo entuk ganjaran. Sing salah niku sing salah ning penjara. Nggih. Para rawuh ingkang minulya,
Poso nggih, poso niki karang ngomongke poso nggih. Poso niku janjane ibadah apa? Apa sing dilakoni wong poso niku? Wong poso niku mboten nglampahi napa-napa. Poso niku. Poso niku mboten nglampahi napa-napa. Krana poso niku tarkul fi'li, ninggal penggawean. Ninggal penggawean napa? Dahar, minum lan perkara-perkara ingkang batalake poso. Nah, poso ing dalem lughat utawa ing dalem bahasane asyamu lughatan al imsaku. Imsak. Lah imsak iki artine apa? Imsak iki artine nahan, ngempet niku imsak. Jadi nahan ngempet nek jenengan kok wetenge lara pak ning nggon WC antri akhirnya ditahan-tahan niku imsak. Siam niku fil lughati ing dalem napa niku secara bahasa ngeker nahan nahan. Nanging siam niku utawa poso niku nggih ing dalem munggo syariate niku al imsak anil muftirati min tulu'il fajri ila ghurubi syamsi. Ngeker nahan saking perkara kang batalake poso mulai tukule fajar nganti surupe srengenge kuwi sing jenengane poso. Lah poso niku tingkat-tingkatan kabeh napa perkara niku ya ana tingkat-tingkatane. Nah, poso niku ana tingkatane tiyang awam. Posone wong awam. Ana posone wong khos. Wong sing khusus. Ana sing akhossul khuas. Posone sing wong khususe khusus. Nek cara bengsine niku nggih wonten kelase premium. Ana kelase pertalet, ana kelase pertamak, malah saiki sakjane ana pertamak dek lha niku. Niku poso. Lah wong bensin wae ana tingkat-tingkatane napa meneh poso. Lah tingkatan poso niku niki tas esuk tingkatan poso niku ingkang pertama posone wong awam nggih. Posone wong awam niku nahan perkara sing batalake poso ing dalem munggo ilmu fikih. Dahar, nginum, pokoke nahan perkara sing mlebu sangka bolongan kang nembus ana ing weteng niku jenengane poso. Terus meneh nahan perkara napa nahan ing dalem wayah rena niku kumpul karo suami istri niku poso. Terus ana meneh napa niku pokoke niku poso niku nahan mangan nahan ngombe niku intine niku posone wong awam. Lah nek kita tasih terjebak wonten poso ingkang awam mekaten niki yo angger Ramadan poso, tetapi ora ana labete, ora ana asare, ora entuk apa-apa. Akeh wong poso sing ora entuk apa-apa, entuke mung ngelih kalih ngor, mung luwe kalih salib niku kata. Lah men awake dhewe mboten tergolong tiyang ingkang entuk ngelih lan ngorong tok niku awake dhewe kudu meningkat. Ora kudu temenanan mboten, tetapi setidaknya niku wonten peningkatan kualitas secara rohani, secara spiritual wonten peningkatan. Lah peningkatan poso niku secara rohani, secara spiritual niku diantarane nggih njaga perkara-perkara sing saged ngrusak akhlak, saged ngrusak ati kita sedaya. Wonten ing kesempatan enjang menika
kawula dipun aturi membahas setunggal topik inggih menika hifdzul lisan. Hifdzul lisan niku njaga lisan. Di antarane wong poso wis nek naik kelase niku kudu iso njaga lisan. Ana unen-unen Jawa, ana unen-unen Jawa Pak nggih. Ajining diri sekolati, ajining raga sangka busana. Nek jenengan badhe dipun ajeni tiyang sanes niku nek napa niku diri jenengan badhe dipun ajeni tiyang sanes kedah saged njaga lati. Lati niku ilat niku lisan. Saya jelase omongan. Lah, wafil makna lisan niku lisan kan omongan. Ana meneh sakniki kan kita sedaya memegang HP, mencet HP kuwi tulisane tekan ngendi-ngendi, Bu. Awake dhewe niki bermain sosmed ana WA, WhatsApp, ana meneh Instagram, ana meneh Facebook, ana meneh TikTok niku yo ketika awake dhewe berhubungan, kita sedaya berhubungan dengan orang lain niku menggunakan tulisan sing dipencet-pencet ning HP niku termasuk maknane lisan. Jadi nek bahasa lisan niku umum yo njaga napa niku omongan, yo njaga tulisan. Lah, apa meneh sakniki Pak Bu? Iki disyuting ngeten niki nggih. Niki live streaming kados ngeten. Kula mboten saged ngomong sak penak-penake. Ngomong sak penak-penake niku ana undang-undange, ana sing jenenge Undang-Undang ITE. Informasi Teknologi Elektronik napa. Lah niku wis ana undang-undang. Akeh wong sing ngomong ngomong sembarang, disyuting, diupload, iso tekan penjara. Lah niki mergane saka omongan, mergane saka lisan. Ajining diri saka lati, ajining raga sangka busana. Nek wong niku busanane sopan, ragane ya diajeni tiyang. Nggih, busana niku mboten kudu apik. Niku nek ibu-ibu niki nek masalah busana, masalah tata busana niki juarane. Mong bendina tukang paket ki teko, ana sing nganggo kudung, ana sing nggawa gamis, ana sing nggawa macem-macem. Lah sing puyeng ki sing lanang Bu. Nek wong marang ngerti apa-apa, tok paket ngoten. Napa niku? Niki kudung Pak namung swidak gangsal ewu mawon, swidak gangsal ewu kene sedina kerja urung ento kok. Jugu-jugu iki tukang paket teko padu karo tukang paket mergo busana niku. Mergo ragane pengen diajeni niku wae. Lah niki. Lah unen-unen Jawa niki sesuai dengan kenyataan. Wong Jawa niku ora usah napa niku dawa-dawa dalile. Ajining diri sekolati, ajining busana saka, ajining raga sangka busana. Lesan niku nggih. Niku nek ditimbang iki kira-kira ana sak on mboten Bu. Ana sak kilo ora. Lesan niku. Ilat niku. Cilik kok sak kilo, sak on ora ana mboten niku. Lambe loro ki nek ditimbang ki ana sak kental apa mboten. Ku sak on wae ra metu. Nggih. Niki senajan perkarane barange cilik nggih. Niki pengaruhnya sangat besar sekali sing jenengane
lesan. Nggih, bentuke cilik, timbangane yo enteng, pengaruhnya sangat besar. Sing jenengane lesan iki sanggup menggerakkan napa negara sing maune napa jenengane dalam keadaan terpuruk iso dadi maju mergo lesane. Sing maune maju iso dadi terpuruk mergo lesane iki. Nek saniki niki nggih ngetrene niku perang netizen, perang netizen antarane netizen Asia Tenggara Indonesia, se-Asia Tenggara melawan netizen Korea. Perkorone niku sepele, tapi tekane berujung penghinaan rasisme. Rasisme kuwi ngenyek ras napa ras warna kulite. Jarene wong Korea wong Indonesia iki kaya kethek jarene. Jarene netizen. Lah wong kuwene ora trimo, wong Asia Tenggara kene ora trimo. Akhire diserang. Mergo omong-omongan ning nggon media sosial menika nganti presiden Korea niku turun tangan. Mergo omongan iki indeks saham utawa perdagangan saham saking produk-produk Korea anjlok. Industri hiburan sing jenenge K-pop ki Pak hancur mergo omong-omongan niki. Nganti presidene tandang sing jenengane nek wong Asia Tenggara ngaranane sibling, nek wong Koreano netizene ngaranane Kenneth. Niku ten media sosial niku rame mergo omong-omongan niku. Nganti Pak ngembroke negara, omong-omongan niku Pak ngembroke negara nganti ya. Akhire presidene tandang. Lah, omongan niku wingi-wingi niku nang nate demo, nganti ana penjarahan niku, anggota DPR niku dijarah omahe, nggih. Ana wong pira niku anggota DPR sing dijarah omahe, ana wong kalih niku nggih. Niku penyebabe omongane njelekit nglarani rakyat Indonesia. Dilayani karo omong-omongan akhire omahe dijarah wis. Ora iso piye-piye omahe dijarah. Nggih. Ana wong telu nek ora salah anggota DPR, tapi saiki wis dilantik meneh, Pak. Saiki wis dilantik meneh. Lah niku mergo omongan. Lesane iki sakjane niku bentuke cilik, timbangane yo enteng, tapi dampake yo gedhe. Lesan menika ugi saged ndadekaken jenengan kita sedaya niki mlebu swarga apa mlebu neraka. Lah kok iso? Ya saged mangko. Nek wong niku Pak mlebu Islam niku kudu syahadat maca asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ngono kuwi dijamin mlebu swarga. Dan kita sedaya bendina maca syahadat niki mergo lesane maca syahadat dijamin mlebu swarga. Seneng mboten Pak? Nggih, seneng mboten Bu? Dijamin mlebu swarga. Kono dalile Pak. Wonten mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah. Sing sapa wong ing dalem uripe tau ngomong la ilaha illallah engko mlebu swarga mesti niku tak jamin. Nggih. Makane Bu mlebu swarga niku gampil. Isih engel mlebu kepolisian, isih engel mlebu dadi PNS, isih engel mlebu dadi P3K. Ya. Mlebu swarga gampang. Miftahul jannah la ilaha illallah. Kuncine swarga la ilaha illallah. Wong wis digawe kuncine kok nganti ora iso mlebu kebangetan.
Lah lawange ning ndi kula mboten pirsa, Pak. Umpamane kuncine wis digawa, jarene lawange swarga pirang-pirang, nggih. Dadi tak trepne ning ndi? Lah lawange swarga pirang-pirang iku jenengan nggawa kunci sing endi? Nggawa kunci sing ahli jamaah apa nggawa kuncine sing ahli sedekah apa nggawa kuncine ahli ilmu? Niku kuncine piyambak-piyambak engko diterepke ning nggon lawange swarga jenengan mlebu swarga. Aja takon meneh. Lah swarga ki lawange didorong apa digeser, Pak? Ampun taklet meneh. Lah kula mboten ngertos urung tau tekan kono. Swarga ki napa lawange ki apa disuruh, apa ditarik, apa digeser. Nek disuruh karo ditarik niku Indomaret. Nek digeser ki lawang gedhek jaman biyen. Lah bro ki lawange swarga piye kula nggih dereng pirsa niki. Urung ngerti. Kuncine wis dikake saiki, lawange sombe nek wis mati. Lah menika kedah kita pahami. Kita mlebet swarga neraka merga lesan. Nggih. Terus lesan niku kathah dosane. Dosa paling akeh niku dosane lesan nggih. Di antarane nggih. Lesan niku seneng gibah. Gibah ngertos, Bu? Gibah kuwi ngrasani kuwi nglendengi. Glendenge niku napa? Buka wadine wong liya, nggih buka wadine wong liya niku glendenge. Glendenge niku pripun? Kira-kira jenengan ngomong ning ngarepe wong sing diglendengi, wong niku tambah jengkel niku jenengane glendenge to ngrasane niku gibah. Jadi gibah niku nek dosane gibah niku gedhe sanget niku. Ibarat mangan daginge sedulure. Lah niku kan gibah niku. Jarene Roma Irama niku napa semut di seberang lautan jelas kelihatan, tapi gajah di pelupuk mata tiada kelihatan. Biasa nek olone wong kuwi sak pira cuwilike dipuetani ngantek entek ndean. Nek jaman biyen jaman kula alit niku anane wong petan. Longko wong kerja metani lingso. Tapi metani lingso niku karo metani tanggane. Kae. Saiki ngomong jarene Pak utang aku ngesuk Pak dibelekke. Ka wong sing wingi-wingi urung disarutan. Dan niku malih sing liyane ngerti kok ayu. Lah kok utange karo sampean barang yo. Lah nek kono kae aku wingi yo diutangi. Lah nek ngono ora balik-balik. Apa wong bantitile yo semperintil nang gresuk karo sore kok. Niku jenengane ngrasani ingkang kados ngoten niku dosa gedhe gibah. Lah niku ngrasani. Ingkang kaping kalih fitnah niku napa? Ngomong perkara sing akibate napa ndedekke wong liya cilaka niku jenenge fitnah. Jadi fitnah asyaddu al fitnatu asyaddu minal qatli. Fitnah lebih kejam daripada pembunuhan. Lah fitnah niku latar belakangnya napa? Mesti fitnah niku latar belakangnya iri dan dengki. Tanggane tuku kulkas mriyang, tanggane tuku motor semaput, tanggane tuku mobil opname. Wis niku jenengane wong iri dan dengki. Lah niku fitnah. Salajengipun goroh niku ngapusi. Ngapusi. Lah sing jenengane wong ngapusi niki nggih
niki yo dosane gede. Wong mau kan aji ning diri sekolah. Lah kok omongane ra kena dicekeli. Ya engko diremehke karo wong alah omongane kae ora usah direngges. Nek ngomong ya daging kabeh ra ono rine. Sebab niku seneng goro. Lah niku goro. Lah goro niki termasuk dosa gede wong ana hadise, goro niku. Ayatul munafiqi salatun. Ciri-cirine wong munafik ana telu. Idza hadatsa kadzaba. Nalikane ngomong senengane gor. Wa idza wa'ada akhlafa. Nalikane berjanji mengingkari. Wa idza tumina khona. Lan nalikane diparingi amanat khianat. Niku ciri-cirine tiyang munafik nganti dinyanyekke karo Ikke Nurjana. Nganti dinyanyekke karo Ikke Nurjana. Nyanyiane bre. Bila engkau berbicara lain di bibir lain di nah kok iso kabeh kok an. Iki penggemar Ikke Nurjana. Nggih. Idza hadatsa kadzaba wa idza wa'ada akhlafa wa idza tumina khona niku. Engkang selajengipun dosane lesane iku menyakiti orang lain. Nek ngomong pedes ngumpuli lombok ono setan. Lah sakniki lombok setan iku sing diuber-uber warang waduh. Tuku 3.000 ki to 3 glintir. Lah tuku lombok apa mercone iso larange rak karo-karuan. Niki nek ibu-ibu wis mesti ngerti lombok setan larang. Wong terus banjir. Omongan luwih pedes tenimbang lombok. Omongane nyelekit nggih. Omongane ora tahu gawe seneng. Apa jenenge? Omongan nyelekit, omongan lirih tapi nyelekit. Omongan sing nglarani ati niku ora kudu seru, ora kudu mbek bengok-bengok. Padahal nek ngomong lirih, alus tapi nyerti. Omongane empuk alus tapi seret. Kaya mangan elo ora dombeni. Seret. Dan niku nyelekit. Dan niku omongan nyelekit, omongan boten sae niku nggih dilarang dening agama. Kula nek ngrungokke omongane bocah cilik-cilik saniki niku Pak, wah jan keri Pak. Nek ngomong kalih dolanan HP niku, dolanan game niku Pak. Ya Allah ya Karim. Sego pincuk metu ngomongane niku. Angger titik pincuk, tapi titik pincuk cacuk. Ngomong karo ngado ngono karo dolanan game. Ngomong keleng roti metu. Apa meneh guguke metu lan niku omongane cah saniki niku. Lah, kita sedaya selaku tiyang sepuh Pak, Bu, dadi contone anak-anak kita sedaya, putra-putri kita sedaya. Lare niku ora bakal ngomong Allah nek wong tuane niku nyontoni sing sae. Ora usah bocah niku ora usah dilarang. Gus, kuwi ora ilong. Lah wong bendina Pak Nenek ngomong kebun binatang jadi kata-kata mutiarane kebun binatang kok. Bendina kata-kata mutiarane niku metu. Dan niku. Lah wong anake krungu direkam. Wah, iki kok kata-kata mutiara kelas pro iki. Ana sego pinco, ana keleng roti, ana kebun binatang mlebu metu kabeh. Nggih. Lah niki akibat napa? Akibat mboten saged njaga lesan.
Mangkane Kanjeng Nabi Muhammad niku dawuh pripun Kanjeng Nabi Muhammad, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jarahu wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifahu. Maknane napa? Nek di maknane gandul man utawi sapane wong kana iku ana sapa man iku yuminu iku iman sapa man billahi kelawan Gusti Allah wal yaumil akhir lan dina kiamat dina akhir. Mangkana yuminu billahi wal yaumil akhir falyakul mongko becik ngucap sapa man khairon ing kebagusan auliyasmut utawa luwe becik meneng. Sing sapa wonge iman dumateng Gusti Allah lan dina akhir niku becik ngomonge sing sae, nek mboten saged ngomong sing sae meneng. Jadi meneng niku slamet. Nek ana wong padu, ana wong loro padu, jenengan kok ngrewangi salah siji, jenengan katut niku. Nek umpama nganti paten-patenan iki, jenengan katut tekan kantor polisi. Nek jenengan ana wong padu jenengan meneng ae. Engko nek wong loro kuwi nganti kepruk-keprukan paten-patenan jenengan mboten tekan kantor polisi, wong ora katut ngomong. Nek mboten saged ngomong sae falyakul khairon aw liyasmut. Becik meneng. Nang apa Kanjeng Nabi kok nganti ngendika mekaten? Lah niku wong niku umume nek kon ngomong apekan angel, nek kon ngomong sing sae angel. Lah kok angel sebabe setiap orang kuwi gada emosi. Setiap orang niku gada perasaan. Omonge niku pembawaan saking emosi lan perasaan niku. Jarene para ulama al-dzahir yadullu alal batin. Apa sing kemucap ki nuduhke apa sing ana ning jero atine, Bu. Anane ngucap ngono ning jero atine ya ngono. Jadi kali kuwi nek budhek ya ning dhuwur kono udan deres. Senajan merwe ning kene, kaline kok budhek, warnane kok kuning. Kono udan deres dhuwur kono. Padahal kalau kita jenengan mboten saged weruh niku. Nek kaline bening ndon dhuwur ora udan. Lan iku az-zahir yadullu alal batin. Ngoten. Jadi apa sing kemucap nuduhke atine. Lah nek atine nggih mboten sekeca, nek atine nggih emosi mboten saged ngendikan ingkang sae ya becik auliyasmut, becik wis meneng. Biasane niki bapak-bapak nek diomeli kali ibu-ibuke ten dalem niku wasrine panase ra karo-karuan, kesel-kesel mulai kerja wis diwaduli sing ora-ora. Wae mau bendenge wingi kenang angin bocor kabeh Pak, mbok kae di pene. Lah wong udan-udan kene sing lanang njaluk disamber bledek. Ya ngose, engko nek wis udane ora, nek wis garing. Wong nek isih teles kok kepleset tiba sing lanang jenengan sing cilaka, engko tunggu ning rumah sakit. Wong lanang anane meneng wae diomongi, wis meneng malah nyumbet rokok metu. Lah niku. Lah niku wong lanang niku ngamalke niku auliyasmut niku. Lah wong lanang nek Pak ngomong kesel kok pisan kok dipepes ning nggon kerjaanan kok mulai kok cekon ngomong ae. Akhire nyumet udut metu golek kopi. Lah niku wis sae daripada jenengan nglayani sing mboten ora-ora. Soale dawuh Kanjeng Nabi fal yaqul khairon auliyasmut. Kira-kira kok jenengan ngomong kok dadekke emosi, dadekke ora karu-karuan, jenengan mending njupuk rokok sumet metu rokokan. Niku. Lah niku wis ngamalke dawuh Kanjeng Nabi auliyasmut.
Wah, ngoten niku. Lah niku nek ngaji ngerti ilmune penak. Rokokan barangnya itu ganjaran. Sebabnya mau nahan men ora ngomong Allah. Jarine rokok hukumnya makruh, Pak. Lah rokoke. Lah kene kan menenge entuk ganjaran. Ngoten. Ngerokoke makruh menenge entuk ganjaran. Ngoten, Pak. Nah rokoke makruh ora. Sing penting ora ngomong Allah, nggih. Ya niku man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jarahu. Sing sapa wonge ngaku iman lan percaya marang dina akhir kon mulyake tanggane, Bu. Pak, nggih. Tanggane dimulyake. Lah tangga niku apa-apa nggih. Sesuatu yang terjadi niku sing pertama kali niku nggih. Sing ngerti tangga. Suami istri padu ya sing ngerti pertama sinten? Tangga. Wonten tiyang tuku kulkas anyar ya sing ngerti pertama tangga. Jarene ana masalah ora iso bayar utang ditagih napa niku Bang Titil sing ngerti pertama ya tangga. Nek ana kebakaran sing gaburi tangga. Nek ana kematian sing pertama kali napa niku tandan ya tangga. Mergo tangga niku penting dumateng kehidupan kita sedaya jarene Kanjeng Nabi kon mulyake. Umpama ora cocok karo tangga, Bu, nggih. Ora cocoke ora usah dikatok-katok. Lah umpama jeneng ana ke wong sak alam donya sing cocok karo tangga, ora ana. Mesti ana cocoke ana orae. Kadang saiki nggih cocok. Ujug-ujug masalah banyu troco dadi masalah. Lah niki mergone tangga niku tiyang ingkang pertama ngerti keadaane kita sedaya. Umpama ana wong tanggane nganti ora iso mangan, tanggane kelaparan, tanggane kesusahan, sing pertama kali entuk dosa ya tanggane sing ngerti niku. Lah sebabnya Kanjeng Nabi ngendika kon mulyake tangga. Urip nek ora apik karo tangga niku sengsara. Urip nek mboten sae kalih tangga niku uripe sengsara. Kathah lho tiyang lho. Omahe wis dibuang apik, ngentekke duit miliaran, nggih. Ternyata tanggane niku toksik jenenge. Toksik ngerti? Beracun. Tanggane niku beracun. Nek ngomong ana upase, kira-kira jenengan omah sang samono apike ngentekke duit akeh niku betah napa mboten? Mboten. Lah isane awake dhewe betah ning lingkungan karo tangga ya apik sing karo tangga. Wong-wong sing toksik, wong sing upasen niku ilate metu upase niku diapiki. Dikirim iki wayah poso niku Pak napa Pak Buko dikirimi kolak, dikirimi bubur. Nek entuk pas duwe kurma KI sak toples meneng. Nggih. Lah wong makai ora tahu pamer terus tanggane ya pajero. Kertas pajero panas jowo jero niku. Lah keratan kita sedaya umat Islam niki khususnya wong Indonesia niku hidupe bermasyarakat, hidupe niku kalih tangga sing sae kalih tanggane. Aja sampai tanggane niku upasen toksik nggih. Niku sing terakhir man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifahu. Sing sapa wonge iman dumateng Gusti Allah lan dina akhir kon mulyake tamu nggih. Jenengan niku citrane jenengan nggih. Citrane jenengan sedus niku ten mata orang lain niku dilihat saking carane jenengan mulyake tamu. Nggih. Jenengan bangun omah apik-apik niku kinten-kinten kangge sinten, Bu?
tamu. Nek ana tamu kok jenengan niku kan menghias ngarepe dikai taman nggih. Terus ana kolam ikane. Terus ana kembang-kembange. Dicuet nganti apik ngentekke dhuwit akeh. Iki tujuane sak benere napa? Tujuane nek ana tamu jenengan kan pengen dialem nggih. Menunjukkan citra diri kita. Aku ki wonge iki seneng seni umpame, seneng keindahan. Iki dikai tampil kene ngarep omahe niku. Lah nek niku kok jenengan diniati mulyake tamu, entuk ganjaran Bu. Wis entek duit akeh, entuk ganjaran. Jajal nek terimane mung Pak Ria, iki lho pencapaianku selama ini. Aku direndahkan. Sekarang lihatlah hasilnya, hasil tetesan keringatku. Ayo ngono wis. Angel nek wis ngene iki. Nek jenengan niate mulyake tamu, men tamune betah, men tamune ngrasa dimulyake, jenengan entuk ganjaran. Sebabe manut dawuhe Kanjeng Nabi fal yukrim dhaifahu. Salajengipun jaga lesan. Kembali ke jaga lesan. Jaga lesan iki nggih wonten dalil Qur'ane. Jadi wong ki ana hadise, ana Qur'ane. Keranten iki kuliah nggih. Kuliah niku kudune ana ngilmune. Ngilmune wong Islam niku saka hadis lan Qur'an. Dawuhe Gusti Allah wonten surat Al-Isra ayat 36. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wala taqfu ma laisa laka bi'ilm. Innas sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Niku aja nglakoni ngomong apa wae perkara sing ora ngerti. Awake dhewe ora ngerti. Aja komentar perkara sing awake dhewe dereng ngerti sejatine. Iso-iso jenengan cilaka ngomong urung pati jelas. Jenengane omongan niku nggih. Sing jenenge omongan ki angger ditimbal-timbalke saya ora jelas. Ning kene ngomongke bohong tekan kendal kono dadi tape. Omongan niku mesti tambah. Nggih. Omongan niku ora mungkin napa isih utuh mesti berubah ditambahi. Nek jenengan titip duit kalong, nek titip omongan tambah. Nggih. Mangkane dawuh Quran mboten pareng nglampahi perkara sing ora duwe pengetahuan. Aja ngomong perkara sing awake dhewe mboten mangertos. Dawuh Quran, innas sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Apa sing dirungu, apa sing dipirsani, apa sing dibaten ning jero ati, kabeh wau sok ben bakal disuwuni pertanggungjawaban. Niki mangkane kita sedaya mboten kenging ngomong perkara sing dereng jelas. Jadi sakniki niku erane napa informasi niku berlimpah. Berita niku kuatah. Tapi berita niku kuatah sing mboten leres. Soale angger wong iso ngomong nek jaman riyin sing iso ngirim berita niku wartawan. Lewat media TV, radio, koran jaman. Saiki angger wong iso ngirim berita. Lewate napa? Lewat media sosial. Wae ana ning kono wingine ana kecelakaan, diliput langsung napa niku 1 menit niku wong sak kecamatan Cepiring ngerti kabeh. Saged. Oh sak kecamatan, sak ngalam donya. Ketika jenengan merekam live niku sing nonton sak ngalam donya nenek sakniki live niki sing nonton sak ngalam donya niki sing jenengane
napa dunia digital niku wis napa informasi niku berlimpah. Tapi informasi sing berlimpah ngoten niku kedah difilter, Bu. Kudu ana saringane iki masuk akal apa ora, iki sumbere saka ndi, cek dan cross check informasi. Jadi niku informasi niku saking akeh ngantek bingung sing bener sing ngendi. Iki sing jenengane apa disinformasi, kadang ana sing salah info. Kecelakaan niku anane weruhe wis gletak kabeh, ngomong, "Oh iki aku mau weruh kaya motor karo Honda." Ya padahal weruhe gletak tok, ora ngerti apa ngarang, kathah sing ngoten niku. Nah, intine mboten pareng menyebarkan berita ingkang dereng pasti. Ingkang kaping kalih, jangan mudah berbicara tanpa ilmu. Jarene Imam Al-Ghazali wonten Ihya Ulumuddin, wong awam nggih sing nglampahi dosa, wong awam sing nglampahi dosa niku isih luwih apik daripada wong awam sing ngomong tanpa ngilmu. Jenengan nek ngerasa mboten ngertos napa-napa nggih niku ngomong ke ngilmu nggih, apa meneh ngilmune Gusti Allah, ngilmu syariat, tanpa jenengan ngomong syariat tanpa ngilmu syariat isih luwih apik jenengan maksiat. Sebabnya napa? Dampaknya itu sangat besar. Ana wong dipacaki dadi kiai, udenge gede, nek ngomong yo fasih nggih. Umpamane bulat nih, astagfirullahaladzim, astagfirullah, subhanallah, krungu apa sini, subhanallah, tabarakallah, ngono terus ngomongnya. Tapi denene orang duwe ilmu terus dianggap wong pinter. Terus nek ngomong ke hukum salah, niki dampake niku kerusakan kanggone wong-wong sing ngamalke omongane denene. Lah kangge tiyang awam berbuat maksiat iki sik luwih apik daripada ngomong tanpa ilmu. Niku jarene Imam Ghazali ning Ihya Ulumuddin. Dadi kanggene tiyang awam saene niku wis ngrungokke wae. Men sing pinter-pinter kae sing bahas ilmu, men sing berkompeten yang membahas di bidangnya. Awake dhewe nek ora ngerti wis cukup ngrungokke. Nek umpama napa niku cocok dilakoni, nek ora cocok ya wis dijarke wae. Ngoten. Mboten pareng kangge wong awam sing mboten ngerti ilmune ngomong ke ilmu. Terus dosa-dosane lisan wau kedah kita jaga, ampun ngantos kita terperosok dalam dosa-dosa lisan ingkang kita sedaya mboten krasa. Niku dampake sangat gede. Ana wong nggih difitnah niku iso dipateni lho. Difitnah umpama niku ana napa niku wong nyolong motor umpamane. Terus niku buanter, lah salah sasaran. Kowe maling. Lah kene sing ora ngerti langsung dicepat dikeprui. Mergo omongane salah sasaran. Lah wonge wis remuk nggih baru oh mau kae sing kae. Lah priye ngono? Mangkane lisan niku dijaga krana dampake niku sangat besar. Lah dosane lisan niku wau siji goro, loro ghibah, telu fitnah, nomor 4 adu-adu namimah, nomor 5 berkata kasar, mau ngomongnya cacuk. Napa kewan-kewan saka kebun binatang dadi kata-kata mutiara nggih. Lah niku omongan ingkang mboten sae. Dawuh Kanjeng Nabi,
Man yadmanu li baina lahyahi wa ma baina rijlahi admanu lahul jannah. Man sing sapane wong kuyat manu nanggung sapa man, nggih jamin sapa man li marang ingsun baina lahyahi ing dalem antarane wang lorone man, nggih. Wa malan perkara baina rijlahi kang tetep ana ing antarane sikil lorone man, nggih azmanu mongko nanggung sapa ingsun lahu marang man mau al jannata ing swarga. Cekak awase ngeten Bu Pak. Sing sapa wong iso jaga lesane lan iso jaga kemaluane niku ditanggung kalih Kanjeng Nabi mlebet swarga. Lesan niku pun kula aturke wau. Timbangane ora ana saon. Lesan ora ana sakilo. Kemaluan iki ora ana sak kilo. Tak ditimbang ngono sing sak kilo. Mboten wonten. Cilik tapi dampake gede. Lesan iso ndadekke paten pinaten, kemaluan yo iso ndadekke paten pinaten. Niku bencana niku tekone saka perkara loro niku. Jarene Kanjeng Nabi niku sanes jarene kula. Dawuh Kanjeng Nabi, sing sapa wong iso njaga napa niku lesan lan kemaluane niku dijamin mlebu swarga. Lah carane njaga lesan niku pripun Bu Pak? Ana carane njaga lesan. Ingkang sepindhah carane njaga lesan. Sadurunge ngomong dipikir dhisik. Oh nggih. Saderenge ngomong dipikir dhisik. Aja ngomong dhisik mikir eri. Ingkang kaping kalih sibuk berzikir. Ingkang kaping 3 kumpul marang wong saleh. Jarene Kanjeng Nabi salamatul insan fi khidil lisan. Slamete menungso iku ana ing jaga lisan. Nah niku kesimpulane. Kranten niki sampun siang jenengan badhe makarya. Muga-muga punapa ingkang kawula sampaiaken senajan sekedhik niki nggih saged paring manfaat dhumateng kita sedaya fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma amin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Monggo Pak Yusudi. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammadin fil qulubi wa dawaiha wa aqlatillah dan asbaiha wa wal ashabi ya wa ala alihi wa sahbihi sallim. Allahumma rabbana wa rabbana wa rabbana wa rabbana Allahumma tawaffana muslimin wa ahyina muslimin wa alhiqna bis salihin wa irfa'na wa mahfudin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.